Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil, saya lagi teko anget-anget kayak gorengan pia-pia. Wingi sapa sing golek manual? Iki lho ana manual. Mobile jos tangan pertama kilometer baru 45.000, kunci double, spion bisa nutup sendiri. Kilos Kamotesa RT, RBK ada di depan sama di tengah, asli bawaan dari pabrik. Sopo serak pengen monggo ndang rene, iki mobil jaminan istimewa, iki plate K loh. Ayo, ini dijual khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya, minta gambar, hitungan atau apa, bisa langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Toyota Rush S TRD Sportivo Matic. Yo manual. Aduh, keliru kanca-kanca. Iki manual sik didelok jerone. Wah iya manual, Mbak Nunung iki mau piye ta yo. Wis kesel. Nah, nek tipe tertinggi ya. Iki wis sorok tombol setir. Iki kuncine pejetan jedit melayu. TV tembus buri, kamera belakang udah ada, bungkusan, coveran, airbag itu nek gune apa iki ngarep ono, nek gune tengah ono, asli bawa dari pabrik. AC-nya yo dingin, double, joke, oh wapi ya, sekali ngagem, oh, AC-nya double, airbagnya kanan kiri dada, bawaan dari pabrik. Jadi teman-teman nek gawe yo gak iso sepiye ya sebagus bawaan dari pabrik. Monggo sing kepengen, ini penampakan dari belakangnya ya. TRD Sportivo, platnya K, pajaknya baru, istimewa, tipe tertinggi. Oh, bagasine wombu. Nok lampune dadi nek bengi-bengi nek njupuk barang langsung ketok. Monggo. Sing kepengin so langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Yang tanya-tanya bisa langsung di 082 225 07 3658. Rush S TRD Sportivo manual 2019 km baru 40.000. Tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Fortuner VRZ TRD Sportivo Matic 2018, platnya K, grill sarang tawon ya, ganteng putih, skincarean jarang ada, lagi masuk anget-anget, enak iki topane, mobilnya gede ya, sak detik Mbak Nunung pokoknya. Monggo yang pengen dan merapat. Ini dijual khusus kredit 420 juta, kalau cash 425 juta, nego di tempat. Nah, ini penampakan dari dalamnya. Joknya kulit nyaris baru. Oh, istimewa. Kilometer baru 65.000. Ayo full set. Ban masih bawaan. Pokoknya tinggal pakai enak. Pol solar barcode. Ayo mak sing kangen karo Mbak Nunung ya. Mbak Nunung wingi ditakokno terus kok ora tau review ya, Mbak. Amen sing payu terus lha iki wis sempet monggo sing kepengin ndang dolan so jagong iki jajane beru so ngombe kopi. Ya. Toyota Fortuner VRZ TRD Sportivo Matic tipe tertinggi. Kuncinya kiles, spionnya bisa nutup sendiri. Oh, ketiga. Ya, wapi. Oh, pintune tinggal pejet so jeplak dhewe. Canggih. Cara bebek digusah mlayu dhewe. Oh ya, nyaris baru. Monggo Mase, Mbake, Pake, Make yo TKI sing kepengin ijol, sing kepengin tumbas. Monggo ndang rene, ban serpe durung mudhun. Piye? Pokoknya nek nggone Mbak Nunung insyaallah akeh ra kecewa. Plate lokal iki lho tumpakane weleh kayak kapal pesiar. Tutupe tinggal pejet.
Oh. Ya, apik ya. Aja gedolenan kok tatar. Ki ana kamera belakangnya ya. Monggo. Ini dijual tadi kan tahunnya 2018 dijual khusus kredit 420 juta, kalau cash 425 juta nego di tempat. Satset, ayo yang pengen tanya atau WA langsung 082 225 07 3658. Wes ngono wae engko disambung. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota All New Avanza G tipe tertinggi 2012, warnanya putih skincarean, kamote SRT. Jarang ada ya kocok-kocok. Sing akeh iki warnane ireng silver. Iki pupuk ana putih sing wingi wis tekon-tekon ndang sacet ndang moro ning showroom. Selak payu. Lah nek kepengin tekon-tekon langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Mobile apik, plate K. Pajeke anyar. Iki teko koyok gorengan pia-pia. Iki Mbak Nunung mau sepil dalamnya. Ini dijual khusus kredit 120 juta. Kalau cash 125 juta nego di tempat tuh ya. Mobile apik kocok-kocok. Iki wes TV, wes cover jokan, wes tinggal pakai AC-nya double, super dingin. Oh, ini penampakan dari dalamnya lagi teko. AC-nya double, dingin, joke longgar, istimewa. Monggo dilarisi yo. Nek gone Mbak Nunung iki iso penjualan cash, pembelian cash, kredit tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo mae sing mobile cilik dijolo gedhi, sing gedhi dijolo gedhi ya iso, sing mobile tuwa dijolo nom ya iso. Monggo. Oh, ya. Iki bagasine, oh wombu. Istimewa, jarang ada, putih skincarean. Iki Mbak Nunung mau lagi bar kepayon tanggane dhewe meneh. Ayo sing butuh satset selak payu. Mobile apik, istimewa. Plate K, pajeke anyar gris. Monggo. Regane mau wis do ngerti ya. 120 juta khusus kredit, 125 juta nego di tempat. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan Toyota Avanza G manual 2017, warnanya abu, platnya K, mobil istimewa, kamote SRT, tinggal pakai. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Ayo kocok-kocok sing butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Kita sepil dalamnya ya teman-teman. Monggo sengersake. Ayo mas-mase sing pengen nyenengno keluargane, ora usah wedi. Reneo jaminan mobilnya istimewa. Nah ya, ini tipe tertinggi. Iki dalemane apik, bersih. Biasanya double ya, dingin, kamote iso SRT. Monggo mak, mas, mbak, ayo piye kabare wong sing ado-ado? Demak, Purwodadi, Jepara, Rembang, ayo Jaken, Cakwangi, ayo piye dilarisi. Monggo ini tipe tertinggi ya, G, pajaknya baru. Ya, ono bempere mburi wis ganteng. Avanza barong tipe G 2017 dijual dengan harga khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego di tempat. Ayo ndang teko ning showroom, sajago ngombe kopi, guyu mangan legi. Nah, ini warna jarang ada, limited edition, plate K barong. Wis pokoke ora tunggale. Satset selak payu. Nek gone Mbak Nunung iki selalu terbaru platnya lokal. Ngono wae, matur suwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah Mbak Nunung anget-anget kedatangan Avanza Veloz 2016 15 manual. Warnanya putih skincarean kamote RT. Warna pilihan plate K. Jarang ada ya ini 15. Monggo mas-mas, mbak-mbak, pak-pak, bapak. Ayo mbah-mbah sing kepengin iso teko ning showroom Pahala buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Di sini tuh bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ayo mae sing mobile tuwa dijolno nom. Sing warnane orung putih ya dijolno putih iso. Ben skincarean mae. Monggo. Mbak Nunung iki apa iki jenenge? Nek review, nek kurang lengkap bisa takok langsung WA 082 225 07 3658. Kita review dalamnya. Ini mau Mbak Nunung ki piye ya nek padone aku bahasa Indonesia plegak-pleguk. Ini dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta nego di tempat. Homak wapi wis TV, wong tipe tertinggi jadi wis ana tombol setir iki wis ana pejet-pejetane ya Mak ya. Iki Veloz 15 manual. Joke ireng, wambune wangi. Full variasi. AC double. Ya, tinggal pakai iki pokoke. Monggo mas-mas, mbak-mbak, Pak yo ndang teko ning showroom yo. Iki jarang ada. Wah iya iki ya padha wis ana bempere. Dadi ora pengamane nek Veloz iki tumpakane luwih antep. 13 antep apa meneh 15. Nek munggah langsung mek nyet iki. Ah, monggo iki barong 2016 Veloz 15 manual. Monggo. Di sini nih bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ini penampakan dari belakangnya ya. Longgar. Istimewa. Monggo. Sing pengen takok-takok iso langsung WA Mbak Nunung, kok balesi ya Mbak Nunung, angkat telepon Mbak Nunung di 082 225 07 3658. Padha ora kepengin mobile apik, istimewa. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Ayla X 2016 manual, warnane wabung, mentur, monyor-monyor kok ginjune Syahrini. Ayo mak-mak, iki duit 100 susuk loh. Jarang ada, iki Mbak Nunung ndingi akeh sing request. Mbak, golek taun nom ning duwe 100 kurang, ana apa ora? Lah iki ana pumpung ana ndang rene. Nek gone Mbak Nunung ki iso pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ki jenenge Ayla X manual 2016 dijual khusus kredit 93 juta. Kalau cash 98 juta nego di tempat. Buka tiap hari. Sing pengen tekon-tekon langsung WA 082 225 07 3658. Penampakan dari dalamnya, tapi yang rada rusuh lagi teko bener. Neng mobilnya apik. Oh, apik mobilnya. Wis ana TV-ne, ya. Monggo, wirite pol, wasire super dingin. Monggo mae. Ayo TKI sing kepengin nyenengno keluargane. Iki lho duwike sithik, Dek ya. Ora kodenan, ora kepanasan. Warnane mentur. Monyor kok ginjone Syahrini padha rak pengen. Monggo. Kowe tuku iki mesti bojomu seneng. Tak jamin. Wes ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander GLS manual 2022, lampu T terbaru, AC double, dingin, tumpakane enak, pol mentul-mentul sebekere empuk. Regane super istimewa. GLS 2022 manual terbaru ya ini ya, bukan wingi, terbaru. Jadi 2022 itu modelnya terbaru, lampune wis ganteng niki ya. Oh, lampu T. Walise jelirit. Oh, grille ganteng.
Ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Expander GLS manual 2022. Saya kepengen kebaran Mbak Nunung, ayo ndang merapat. Saya pengen tukar tambah siap, kredit siap, cash tempo juga siap. Yang pengen tanya-tanya juga bisa ya, langsung WA Mbak Nunung, minta gambar hitungan atau apa bisa semua. Di 082 225 07 3658. Kita sepil dalamnya ya, kayak apa, monggo. Nah, mobilnya apik, jenenge tahun nome. Piye meneh? Oh ya, setire, tombol setir, lho wis TV, joke yo ganteng. Iki jadi ada perubahan terbaru, warnanya hitam, wasene double. Nek masalah tumpakan ora ana sing ngerti. Nek Expander iki tumpakane paling penak mentul-mentul lho ya. AC-ne double, longgar. Jok-joke ya ngono, terkenal mobil kebo apa dhek. Wandel, gubedi, penak. Iki iso buka kene apa ya? Gak kena yang. Coba ya. Gak kuat. Iki nek kene ya. Ini jenenge Expander nyon sewu. Iki gone mepet ya. Jadi ana nggon buah dhewe ana, nggon sayur ana, nggon beras ana, ora mikir glundung. Cara apa jenenge? Gon-gone lekuk-lekuke iki wis beda. Iki lamune teh ganteng ya. Wis istimewa, harganya terjangkau. Cuma 205 juta nego di tempat. Taune nume sakpore 2022. Monggo sing kepengen yuk ndang satset, nek mikir ban-bane ngene iki wis dienggo dhewe, nyasik 2 tahun rak mikir ganti. Monggo mae, mase, mbake, pake ndang teko ning showroom Pahala. Mobile taune nom, regane terjangkau. GLS manual 2022. Padha ra pengen. Yo, sak didike Mbak Nunung. Nek masalah tumpakan jangan diragukan. Sudah terbukti banyak orang tidak ada yang komplain. Wis istimewa, Mbak, tumpakane paling penak. Pajeke murah. Piye? Taune nom ya iki. Wis ngono wae. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan Honda Brio manual 2016 putih skincarean, anget-anget kok gorengan pia-pia. Ayo mae sing wingi takok duit sithik tok Honda Brio manual yo iki plate lokal. Ini dijual khusus kredit 112 juta, kalau cash 117 juta nego di tempat. Mobilnya apik, istimewa, tangan pertama. Yuk monggo. Oh, ini penampakan dari dalamnya ya. Dada tombol setirnya. Joke, airbag. Wambune yo wis wangi-wangi pokoknya tinggal pakai iki. Monggo. Yang pengen tanya-tanya langsung bisa WA. Proses leasingnya nanti bisa lewat BCA Finance dengan tenor sampai 6 tahun. Platnya K. Bokongnya trepes tapi ganteng. Honda Brio manual 2016. Langsung teko wae ning showroom, delok cocok bayar. Syaratnya kredit gampang, KTP suami istri, KK, rekening listrik, buku tabungan BCA. Nanti dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Grand New Avanza G lampu tumpuk facelift. Jarang ada teman-teman, ini tahun 2021. Warnanya hitam, gentileng, elegan. Kamote SRT, tipe tertinggi. Ayo ndang satset, jarang ada loh ya. Wingi ono langsung payu. Iki pumpung teko plateka tangan pertama. Monggo, ini dijual khusus kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Avanza G 2021. Monggo mae sing kepengen yuk ndang satset, ndang prene. Nah, ini Mbak Nunung mau sepil dalemannya.
Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 073658. Oh, wis ana tombol setir ya. Tinggal pakai, wis ana TV-ne. Airbag, cover jokan, AC-ne double. Ayo mae, sing kepengin yuk monggo ndang rene. Apik mobile wis istimewa. Iki wis ora metu. Jarang ada. Oh, AC-ne double. Wangi ambune. Sing kepengin tukar tambah ya monggo. Ndang rene. Ayo TKI sing pengen nyenengno bojone. Monggo. Oh, dilarisi yo. Tipe G, lampune celirit double. Wis limited edition iki. Udah ada keluar, jarang ada. Tangan pertama wirid. Monggo. Ya. Menan apik. Tahun 2021 cukup harga kredit 180 juta, kalau cash 185 juta nego di tempat. Nanti kalau kredit bisa lewat BCA Finance dengan tenor bisa 6 tahun. Bunganya bisa putus, syaratnya KTP suami istri, KK, rekening listrik, buku tabungan BCA. Daripada do tuku PCX, mending digo DP mobil, iso rame-rame, ora kodenan, ora kepanasan. Masuk ora? Monggo dilarisi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander teristimewa. Saya ngerti-ngerti wae ya, tahun 2018 kilometer lagi 30.000. Plate lokal warnane putih skincarean, sapa sing ora arti tumpake Expander. Paling penak mentul-mentul sebekere empuk. Bahane kuwandel, kaya kebo, lampune celirit, lampu gedhi ana. Nah iki. Ayo wingi sapa sing takon ndang satset selak payu iki sempet kosong ya wingi, iki lagi teko. Mbak Nunung ki sing rame Expander. Bedino payune Expander iki lagi teko, wanget pol. Ini dijual khusus kredit, iki jenenge mau Expander Exit manual 2018 plat K. Dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya langsung WA Mbak Nunung ya 082 225 073658. Mobilnya apik full set. Kunci double, kita sepil dalamnya ya. Oh, ono TV-ne wes. Wes cover jokan. Halo Mae, sondesip Mak, apik. Rak pengen AC-ne ya double. Kuwandele iki lho joke ya Allah. Audione ya. Penak pol. Iki penampakan dari tengah. Loh lah, apa iki Mas? Oh, apike ngene. Piye iki kok ana TV-ne beru ngene? Malah telu tipine. Mbak Nunung lagi ngerti masalahnya lagi di bengi nang jupuk. Monggo sing kepengin ndang rene selak payu. Barang langka iki. Kilometer baru 30.000 kok. Full variasi istimewa. Oh, iki penampakan dari belakang. Oh. Ya, ana sensor kamerane, plate yo cuantik. Dadi sampean tuku iki gak rugi, Mak. Kalahe karo anyar. Kilometer 30 nondi makne ana. Nek showroom Pahela Jaya Motor cebolek monggo iso cash, kredit, tukar tambah, cash tempo. Mak nek mobilem taune tuwa jolno iki, nom ya ora apa-apa, iso susuk. Pokoke sing nyaman kagem sampean. Piye? Ndang rene ya, dintani Mbak Nunung. TKI diingi sing TKI Taiwan lho ya. TKI tak putih ha, tapi aku lali nomere. Iki lho Mbak wis teko. Ndang rene apik, wis sah jaminan. Nek elik aja dibayar. Regane ya murih ya. Khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Wis ngono, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Calya G tipe tertinggi, warnanya putih, platnya K, kamote RT, tangan pertama, putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Ayo Mak, iki anget-anget, mobilnya apik, kocore jebuninge ngene mae wis istimewa. Yuk. Pajeke yo anyar. Monggo.
Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya, 082 225 07 3658. Ini penampakan dari dalamnya. Yo ya, setire jeruk purut. Monggo airbag bangkune. Wasene yo double. Dingin, longgar. Pajeke murah. Pajeke murah, bahan bakare irit. Yo iki, ayo mak iki siap dienggo kondangan, dienggo ngeterno nganten. Iki lagi usum nganten, ayo mak monggo full variasi. Dada kamera, sensor kamera mundurnya. Apa iki jenenge yang ngriki? Iki lho. Tanduke yo ana, spoilere ana, wis full variasi. Kari nganggo iki mak. Oh, ya. Longgar iso dienggo linggah. Iso dienggo ndeleh barang, ditekuk iso di spring bed iso bareng-bareng. Putih lho mae, padha rak pengen. Iso kredit lho ning kene, iso cash tempo tanpa bunga. Monggo dilarisi. Yang pengen tanya tadi udah ya. Nanti langsung WA. Sing balesi Mbak Nunung, angkat telepon Mbak Nunung, dadi ra usah ewah apa sing dikarepno, pasti ada solusinya di 082 225 07 3658. Nek gone Mbak Nunung ki celempet tapi nyata, mobilnya akeh, plate yo lokal, insyaallah barang berkualitas. Sing wis-wis tuku mesti do ngerti, nek seurung rene buktekno. Matur suwun.